Senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang muhapian. Yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa pada pandangan pertama. Apa kapankah kita berjumpa. Gadis manis Kalimantan, maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan rupawan, gadis manis Kalimantan, maulah ulun tak bayang-bayang muhapian. Menawan, gadis manis Kalimantan. مشتاق لعينيك وحشني لقاك باللي مشغول بهواك على طول والليل طول وانا بشوية في الليالي كأجمل بناديك مشتاق لعينيك وحشني لقاك باللي مشغول بهواك على طول والليل طول وانا مش وياك. كل يوم يفوت كل يوم يعدي بصحى فيه وبموت يجي مليون مرة لوحدي. كل يوم يفوت كل يوم يعدي بصحى فيه وبموت يجي مليون مرة لوحدي. لو سمعني صوت قرب خد بيدي ياللي دايما ناسيني
ما فيه ومنا بإيدي ما بعرف شو صلوا هالقلب. ماقولي حبيتك عدوي لقيتك بعيوني في انت وبس. ليالي ليالي عم بسهر ليالي واستقلك من دون ما احس. قلبي يا قلبي ريتني يا قلبي مش وقتها هلك جحيم. لا هلأ ما في ومنا بإيدي ما بعرف شو صلوا هالقلب. بام بام برارام بام بام برارام بام بام برارام بام بام برارام. ما بعرف شو إلك لو في ما إلك عن قلبي وشو صاير فيه. ومبين علي في سر بعينيني طمني حسيت بشي. قلبي يا قلبي ريتني يا قلبي مش وقتها هلك جحيم. لا هلأ ما في ومنا بإيدي ما بعرف شو صلوا هالقلب. بام بام برارام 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 بام بام برارام. قلبي يا قلبي تركني يا قلبي مش وقتها هلك رجحيب. لا هلأ ما في ومنا بإيدي ما بعرف شو صلوا هالقلب. قلبي يا قلبي ريتني يا قلبي مش وقتها Nuwun kala nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Sih nugrahani Gusti saha katentreman mugi tansah kajiwa kasarira tumanduk dumateng kula saha panjenengan sedaya ingkang wonten ing kalenggahan mirunggan siang bagya mulya punika saged angestreni ulemipun saking Parayagung Bapak Heri Irianto. Puja lan puji syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem pepodo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanthi muku pangajab mugi adicara wonten ing siang punika wiwit purwa madya ngajeng penganing usana tansah manggurajat niskala nir ing samikala. Shalawat salam boten katalumpen tansah kunjuk dumateng memaning jagat mustikaning bawana boten sanes Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kang sampun paring patuladan arupi syariat agama Islam. Caos punika bilih panjenenganipun Bapak Heri Irianto Suwargi telah Ibu Fitri Andriani ingkang wonten ing kalenggahan mirunggan siang bagya mulya punika netepi darmaning aspuh mula kramaken kang putra putri kinasihipun kang wewangi Rila Oktavia Heriani kanan kalian Sang Bagus Muhammad Zudan Akbar putra
lumantaring berkah pandonga pangestu saking panjenengan sedaya tansah pinaringono bagya mulya temanten kekalih. Parandene titilaksana dicara wonten ing siang punika sinenggoyong kadang-kadang kula kang sampun hanapi ngemban wajib antawisipun putri wedding kang dipun pangarsani panjenenganipun Ibu Hajah Putri saking tlatah Lebang Malang, Mojoanyar, Mojokerto. Sinenggoyong ugi wonten kadang-kadang kula juru gambar fotografi videografi punika saking Putri Multimedia. Sinenggoyong ugi sasana swara saking Bosma Rental Music Audio. Derek mangayu bagya, derek bingah sinatan, derek memuji mugi temanten tansah atut-utut ing mangke pepeti yuswa. Sedayanipun sampun samapta, sampurnaken keparenga kula murwakani adicara punika kanthi mijilipun atmaja pinanganten putri. Kapedhol saking telampaes tumuju ing sasana rinengga. Nuwun, nuwun, kula nuwun. Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugraha siwilasaning Gusti mugi tansah kajiwa kasarira tumanduk wonten ing panjenengan sedaya telesan kula. Ingkang wonten ing kalenggahan mirunggan bagya mulya punika hangestreni ulem sedahan saking Paryagung Bapak Heri Irianto. Mula akramakaken Kang Putra putri kinasihipun Rila Oktavia Heriani daup kanan kalian Sang Bagus Muhammad Zudan Akbar putra saking panjenenganipun Bapak Imam Rifai dalah Ibu Sabtuhah sang tlatah Dinoyo Mojokerto. Mugi lumantaring berkah pandonga pangestu saking panjenengan sedaya temanten kalih punika tansah pinaringono bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Atut runtut ing mangke puputing yuswa. Parandene titilaksana upacara punika sinenggoyong kadang-kadang kula ingkang sampun hanapi ngemban wajib antawisipun Putri Wedding kang dipun parasani panjenenganipun Ibu Hajah Putri saking tlatah Gebang Malang, Mojoanyar, Mojokerto. Sinenggoyong fotografi videografi punika saking Putri Multimedia. Boten katelupen sinenggoyong wonten sasana swara saking Bosma Audio Rental Music. Derek mangayu bagya, derek bingah sinatan, derek memuji temanten kalian tansah atut-utut ing mangke puputing yuswa. Sampun samapta, sampurnaken keparenga kula murwakani adicara punika kanthi mijilipun sirat mojo pinanganten putri kapedhol saking tilampaes tumuju ing sasana rinengga. Nuwun, nuwun, kula nuwun. Kados pundi? Mas Dira sampun den papak den panemromo rawuh kadang besan sutresna nggih temanten kakung kanthi ungeling kemuda rangsang. Yo tumanda
Mahesa ingkang krida. Wujudipun sawung setawana tombak karo welang kloso bantal miang bubak kawak piranti Godobito sumiran ambabar tejo moyo saya dangu sang saya cetha saya caket sang saya ngalelo pranyata punika tindak nyosri temanten kakung mijil saking wisma paleman kinanti manjing wonten ing sasana pawiwahan aniki papaning paharyan tinon mubyar busananing temanten kakung kang angemba Agung Prabu Miwah Prabowo dupi wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahi kodrat saking pangwaosing Gusti ingkang hamurbeng dumadi kang asipat jalu tanami wanita ingkang sumedya hanetepi jejaring agesang nyancik alam madya amestuti ilo-ilo ujaring para kita domasa kembaran miyang bagus sakembaran sigra netepi jejibahan kang rinangka silih puspita adi manca warna nulya sarwi liniru wujudipun Sekar Adi ya Sekar Kalpataru Dewa Daru tuhurinake dening para hapsara widodari widodara kang wijil saking kahyangan cakra kembang minangka syarat sarana daubing temanten putri tempu ing pandulu catur netra temanten sakala ana daya pangaribawa kang tuwusan sing gale lengi kalbu satu tuhu rasa ginain rasa welas asih argi rasa tresna datan saranta kumlawi astane temanten sarwi babalang gantal ginawis saking cedhak limiting tinangsulan lawe wenang kang winastan gondang kasih miwah gondang tutur anjawat asta lumiat asung pambagya wilujeng awit rawuhipun temanten kakung sugrawuh kang mas tak tampa paripurna hanjawat asta temanten kakung gya anyaketi antiga ingkang cinaket wonten ing Bokor Kencana tumuli katindakna titilaksana upacara wiji dadi punika mengku pasumon nyuwun wonten ing sandhep pepada Gusti ingkang hamurbeng jagat nyuwun mringarsanipun Gusti mugi temanten kekalih punika enggal pinaringan reganing bali wisma ingkang awujud pratima kencana ingkang bangkit tata janma nulya pridhaking padha pecah sanalika ponang-kanang antiga daya-daya temanten putri anjengku sarwi sumembang kanthi amiji samparanipun temanten kakung kelawan kambang-kambang kembang sekar warna mawar melati bahkan ing panganjam ukil sika sedaya sukertaning teman gumantiya uling candhaka kang munya mangungkung ing gisi telaga ati
Titi Laksana junjung derajat. Yakti pratandha yen to sampun boten beneh derajatipun kakung dalah putri yen to samya jumeneng wonten ing madyaning bebrayan agung. Nguncupaken asta sembah jojo temanten putri kanthi amideri jumenengipun sri temanten kakung kang winastan Titi Laksana upacara pager ayu. Pager ayu kaprah pager kinasih. Nut jaman kina makina temanten putri namung kaprah sinebat kanca wingking. Swarga nunut neraka katut bebasane. Ananging miturut mobah lan musik sampun boten beneh derajatipun kakung dalah putri katitik boten kirang-kirang jejering wanudya kang dados pangarsaning karya, pangarsaning praja, wiwah dados pangarsaning negara. Pinaringan unjukan wujudipun tirta wening dening tiyang sepuh kekalih. Tirta wening punika tuhu mengku kekudangan. Mugi Gusti Atmaja temanten saluwiring tumindak kang arsa jinakah tansah kagalih kanthi meneping kalbu miwah weninging cipta. Ateges boten demen grusah-grusuh waton tumindak nanging demen tumindak kang mawa wewaton sarta linamepaken mring angganipun temanten. Kaasta pancatipun sindur dening Kang Rama den kanthi wonten ing sasana mulya wonten ing sasana pinajang jumangkah ingkang Rama hamangarsani lampah anganti temanten kekalih kanthi asesanti ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa temanten kekalih parandene kang ibu sanadyan hamung tuturi nanging tansah andayani bebasan analasak wana-wasa munggah gunung mudhun jurang ri bebondo tanda-tanda dya pepalang kepareng mung marsudi mring rehing kautaman lamun wis prapteng unggian ing sasana kang sampun pinaji rinuncat sindur Kang Rama lenggah wonten ing madyaning dampar gading saperlu tinaker bobot timbangipun tinaker bobot tresnanipun kang putra kekalihipun den traju bobot timbangipun den traju bobot tresnanipun yakti punika Pralambita yang sepuh kekalih anggula wentah kang putra sampun boten banci ndembang siladan daya-daya kang ibu ambunut pirsa abot pundi topakne anake dhewe wong loro iki padha abot ibu ora ana bedane bocah loro iki ayo drenggo saati-ati ora kabetah-betahno jengkarsani palenggahan Kang Rama jumeneng hangajengaken temanten kapundhut panudanganipun temanten kekalih arsa kapetek lenggah wonten ing dampar gading kalawan nyebut asmani Gusti Kang Maha Welas Maha Asih Bismillahirrahmanirrahim tak lenggahke sliramu nggih sing bisa pikul dhuwur mendem jesmo pinaringan wujudipun klasa bangka
ingkang sinulam ing suket Kalonjono isi beras kawak, dele kawak, jagung kawak, kacang kawak, sarta arta sajekapipun. Nindakaken titi laksana upacara kacar kucur nenggih guna kaya aweh kaya temanten putri mring temanten kakung. Sinuntak isi kacar kucur tinampi dening temanten putri. Yen to mestuti dawuh saking Gusti Ari Jaluka Wamuna Alam Nisa Kyai Ambar Sejati paring kaya mring Nyai Ambar Sejati nastiti ngati-ati werdi dadi. Kacar kucur sinuntak aweh kaya temanten kakung dumateng Sri temanten putri pralampita temanten kakung wis duweni tanggung jawab nyekapi kabetahaning kulawarga wiwit donga wiwah wastranipun luwih-luwih apa kang dadi kabeh kabutuhane temanten putri. Tinangsul isi kacar kucur tumuli sowan wonten ngarsanipun bapak ibu awit dereng kathah seserpanipun temanten yenira ngecakaken butuh daya-daya marak sowan wonten ngarsanipun bapak telah ibu kula kang sowan ngaturaken saperangan peparinganipun kang garwa kados pundi carane ngecakake butuh kula nyuwun tambahin sesrepan saking panjenengan mangkene ya Nduk bedakno sing perlu uga bedakno karo sing butuh nanging aja nganti ana kenya kencur sakembaran jejaka tumaruna sakembaran sowan mring ngarsanipun raja sedina miyang ratu sedalu ngaturaken wujudipun dhaharan miwah unjukan saperangan peparinganipun kang kakung punika rinacik wonten ing piring dadi ajang samya dhahar embung kang awujud sekul jenar sekul punan kaprah sekul walimah Kembul Bujono temanten kekalih punika yekti punika mung ateges temanten kakung wis duweni tanggung jawab temanten kakung dalah temanten putri punika wis manunggal cipta rasa miwah karsane wonten ing madyaning sasana bebrayan salangi rabi nambut silaning akrami punika sampun boten perlu wonten wewadi malih sampun boten perlu wonten ingkang karempit sedaya tansah tinar buka tansah sinamadan yang sisi-sisianipun bebasan lamun ana pedes asine kahanan legi miyang paite kahanan tansah sinangga wong loro saengka praya wonten ing pakarya saengka kapti wonten ing pakarti sasat sabaya mukti miyang sabaya pati mugi tansah golong giling ing budi aturaken ati suci pepayung budi ing rahayu yen nyuwun meminta ing ngarsaning Gusti ingkang hamur bengrat mugi tansah pinayungna ing kanugrahaning Gusti
lemah mangun balu wisma kang bagya mulya sakinah mawaddah nyang warahmah jangkepira sekul punar punika ngunjuk tirta wening tirta suci kaprah tirta nugraha tirta punika ateges banyu nugraha punika minangka kanugrahaning Gusti kang wis tumedhak kang karentahana tumanduk mring angganipun temanten sumrambahipun sedaya para titah kang manjing wonten ing salumahing bumi yang sakruping langit tirta suci punika jumbuh kaliyan niat kasedyanipun temanten suci niate suci sedyane genira bebarengan temanten kekalih asem pambagya punika katur dumateng tiyang sepuh kekalih niki kadang pisan sutresna kang sampun sampetawis ngrantu wonten ing wisma Palerman ginantha ing Wardaya prasasat kajugurukan wukir sari karoban ing Telaga Madu bombong bungah mongkok jroning Wardaya kaya-kaya tiniban daru ngaturaken pambagya kula nuwun kadang pisan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sumangga kadang pisan kula aturi lenggah wonten ing sasana kang sampun pinanji. Monggo kados pundi ta bombong bungaing panjenengan kadang kula. Monggo kadang pisan kula aturi lenggah lirir siniram tirta wahyu sewinggu dangunipun angles tekes monggo kadang pisan kula aturi lenggah monggo pangapunten papan palenggah ingkang kula aturaken punika kirang wiyar kirang rena ing penggalih panjenengan sampun boten kirang sekeca kadang pisan matur sembah nuwun sampun dipun subya kadidene tamu agung kalih dalasan kadang pisan sutresna cinopot ponang canela buwung utawi keris agemanipun temanten kakung linorot nilaaken lamun jangkep tata kraminipun yen to badhe sowan wonten ngarsanipun bapak ibu boten pantes yen to ngagar pusaka awit landhepa kados menapa pusakanipun temanten punika macih langkung landhep pangandikane tiyang sepuh kekalih mila dawuhipun para winasis uga para alim ulama yen to ana anak kang ora bekti marang wong tuane bakal gedhe walate tundone padha ketula-tula uripe yen to nganti wani marang wong tuane sakloron kang ibu Rama ibu kan putra nyuwun pangestu
Kanjeng Ibu. Tak tampa Cah Bagus, tak pangestoni. Ibu melu titip getih sak tetes daging sak tampel. Wujud putrine ibu tresnanono ya nggir welasana kaya dene kowe tresnani nyawamu dhewe. Sanggup ya nggir. Nuwun sagah Kanjeng Ibu. Pangestune ibu Tapanono saged anggen kula mugi mugi dados jimat paripe. Ora krasa kaya isih wingi sore sliramu tak udang-udang tak lelo lendung jebul saiki sliramu wis dewasa sesandingan karo priya Bagus pilihane atimu kaya apa bombong bungae atine bapakmu iki sareng mudi mugi dados jimat paripe. Kula ingkang sowan Bapak ngaturaken sembah sumuga ing pangabekti kula. Tak tampa makene nggih sing padha rukun karo garwamu ya tindakno dawuhing agama sing kirana kabeh wewaleri aja lirwa marang pangibadahmu. Nok pangestune Bapak Wai Tapanono saged anggen kula pundi mugi dados jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyan gesang kawula. Sowan nggon bapakmu karo ibumu kae nggir. Kae wong tuamu ya kuwi pangeran kang katon mata lho nggir. Sowan eling-eling ana dawuh Gusti Allah suwargane anak ana ing delamaan suku. Ridane Gusti Allah kuwi gumantung ana ing ridane wong tuwa sakloron. Mokal yen to kowe mulya nanging kowe ora bekti marang wong tuamu. Kula ingkang sowan Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Ibu, jimat sesembahan kula wonten jagat punika mboten wonten kalih tiyang kang saged tresnani kula jiwa raga kejawi namung panjenengan Kanjeng Ibu. Tak tampa Cah Bagus, tak sepura kabeh dosa-dosamu, tak sesuwunake mringarsani Gusti Lungger muga sinamu bagya mulya atun runtut karo garwamu. Wis tak gedhawu. Kula ingkang sowan Ibu putra mantu panjenengan, kula kang sowan Bapak. Ngaturaken sembah sumuga ing pangabekti kula. Ngaturaken sedaya kalepatan kula ambek bilih wiwit kula alit nenggo kula dewasa punika gadahi kalepatan, gadahi dosa. Mangkene Cah Bagus, sadurunge kowe njaluk sepura wis tak sepura kabeh. Tak pangestoni muga sinamu bagya mulya nggih. Kok wis tak gedhawu pangestune Bapak Tapanono saged anggen kula pundi kita dados jimat paripe. Aturaken pengeti Bapak putra mantu panjenengan. Mangkene Cahayu anakku wis ora tak bedak-bedakno maneh. Siramu wis tak anggap kaya anakku dhewe lho, Nduk. Ora tak bedak-bedakno ya sak bisa-bisane bapakmu iki gula wentah siramu. Kuning panuwun kang tanpa pepindhan kula aturaken. Iya, Nduk. Iya. Anang jejering Satria Tama, ya manut ya tapa.
Boten kedangan anggenipun nandhang begitu nyulya jengkar saking wangunipun bapak tala ibu. Tumuli wangsul wonten ing madyaning dampar gading. Nindakaken titilaksana. Putus sesarengan bapak ibu temanten kalih dalasan kadang pisan sutresna. Duwung utawi keris agemanipun temanten kakung kaslip utawi curiga kaslip ing stagen minangka piandel yang pusakanipun temanten. Dihitung dulu ya, kejeluk kaki kanan dulu. Kening loh ya, kening. Pencoco. Kening loh ya. Pirang menit, Mas? Nggih. Punika runtutaning adicara upacara pangatemanten mawi adat widiwidana kabudayan Jawi ingkang sampun mapan. Parandene adicara wonten ing siang punika kula ugi sesarengan kalian kadang-kadang kula ingkang sampun mundi ngemban wajib saking parayagung ingkang mugati antawisipun panjenenganipun Ibu Hajah Putri ingkang piniji minangka juru sumbaga, juru pangrengga busana saking Putri Wedding punika ingkang mapan wonten ing tlatah Gebang Malang Mojo Anyar Mojokerto. Ugi sinenggoyong dening kadang-kadang kula juru gambar, fotografi, videografi punika saking Putri Multimedia. Boten katerupen sinenggoyong dening Sasana Swara, Bosma Profesional Audio Rental Music, derek Mangayu Bagyo, derek Bingah, sinartan derek Muji. Mugi temanten tansah atut runtut ing mangke bebeti yuswa. Kembar mayang standby. Nggih. Kembar mayang ini kene rada rene. Terima tamu ingkang ngagem seragam. Terima tamu yang memakai seragam monggo dipersilahkan. Kembar mayang monggo merapat. Yo miring merapat. Lagi. Miring merapat nggih, rada miring merapat. Ibu bapak monggo derek jumeneng. Ibu bapak nggih. Ibu mbak kurang miring merapat nggih. Cek padha kabeh.
MC ini melo. Jika itu aku dijak putus, matur nuwun rek. Saumur-umur gak tahu kurang rene. Kan nentengi wong-wong ta. Bebas bareng. Matur nuwun. Sumpah saumur-umur jika itu. Ayo, buka perwakilan. Loro ya, siji kas karo asistene. No. Sijine sisi kono, sisi kono. Sik,
setunggal malih Mas. Asisten rias setunggal malih. Ayo setunggal malih. Oke subuh mau mesaki. Bejingkas. Boten napa-napa cek dipilih. Didongakne nggih. Mbake kali Mas ndonga. Muga berkah. Bubak kawak sak kawak-kawake bareng utawa piranti iki sik kawak manten-mantene. Nggih muga-muga nganti kaki-kaki lan ninen-ninen. Heeh. Iki pesertane ayo ndang maju kabeh sing ngarep. Sik tak hitung dhisik. Tak hitung dhisik. Gopoh ae sik ngono sik ngono. Sik. Le dhisik. Tak hitung dhisik. Joget dhisik ya. Aja munggah. Kene dhisik ya. Sing lekong tak ngomong milih. Awas joget sik. Awas. Aku. Haji loro telu ayo. Lah. Awas. Wis rempuk bolokku bolok rempuk. Yo. Jur wis. Yo apa ning sini iki? Wis. Masuk lho. Gosek ngawur kok iso diwodot-odot karo ibu iku lak mesakne. Duduk buntut sing diodot iki mang. Dipikir buntut dibawat. Lho ngawur. Nggih Din, kula tak matur pamanten Mas Manten Pak Ibu nuwun duka. Bu, mele-mele nek enten ngeten sing diraya bekakase. Bekakas. Lah mboten nek jenengan sing gawedhe kebruki aku buntute ditaware. Ngon ngeten iki tanggung jawab wis. Buntut kula putul. Ayo sapa tanggung jawab? Mboten enten sing aku to. Nah. Pak nuwun duka, Bu. Ola iya. Buntute sing mburi dibatek. Buntute sing arep dibatek. Lah ya potel iki tambah malah dadi gawe nek nyembungne ning ndi. Matur nuwun. Punika Sang Anjani Putra saking Pertapan Kendali Sada. Jejak mangambah dirgantara. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barik wasallim ajmain amma ba'd. Puja lan puji syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem pepodo Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi munggu pangajab mugi adicara wonten ing siang punika pinaringono rancak niskala ing sampikala. Shalawat salam boten katalumpet tansah kunjuk dumateng memaning jagat mustikaning bawana boten sanes amung panjenenganipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kang sampun paring patuladan arupi syariat agama Islam. Minangka cecala keparenga kula ngaturaken runtutan adicara ingkang sampun nantam mekaten angka setunggal pambuka, angka kalih wawasan pustaka suci Al-Qur'an, angka 3 atur pasrah, angka sekawan atur panampi, angka gangsal punika ndedonga sesarengan, angka 6 punika pamungkas dahar kembul dahar sesarengan dahar walimah kang sampun dipun cawisi para yagung ingkang mugati. Rene sambutanipun sampun samapta, sampun nakit sumangga buka adicara punika kanthi waosan basmalah utawi umul Quran ingkang anggadhahi kapitayan sanes sumangga nut kapitayan panjenengan sawang-sawang kang angraso agama Islam sumangga sesarengan kalian kula kanthi syai'ulillahi laumul Fatihah. Agunging panuwun kang tanpa pepindhan awit waosan suratul Fatihah punika adicara sampun tinarbuka. Ndongkap titilaksana candhaipun punika waosan pustaka suci Al-Qur'an ingkang dipun aturaken
dening panjenenganipun Ibu Ustad Nur Faizah wekdal pelaturaken sautaipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum zadathum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Kama akhrajaka rabbuka
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون صدق الله العظيم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sang Hyang Bilenggah kakung putri ingkang winantu ing sagunging pakurmatan. Punika waosan pustaka suci Al-Qur'an kang kateraken mugi handhatosna seserpanipun temanten kalih nggih nyomangun bali wisma sumrambahipun sedaya rawuh pangiring ugi pangombyong panderek saking temanten kakung. Titi laksana candhaipun punika atur pasrah sesulih saking Baroya Agung Bapak Imam Rifai amasrahaken Kang Putra. Ingkang dipun sulih salirani dening panjenenganipun Bapak Adi Sunaryo wekdal kula aturaken sawetahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu umurud dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng al-muhtaramin para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh ingkang tansah kawula hormati, ugi sahibil hajah lan sedaya para undangan ingkang sampun kanormatan ingkang tansah kawula hormati. Mboten kesupen kemanten kekalih ingkang bahagia ingkang tansah kawula hormati. Alhamdulillah, monggo ing siang menika kita sareng-sareng merasakan rasa syukur dhateng rahmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang menapa ing dang siang menika kita dipun paringi umur panjang, diparingi sehat wal afiat wa batinan wa dhahiran, amin ya rabbal alamin. Shalawat salam tetap kita aturaken tebetang baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ashabi ajmain ingkang sampun maringi suri tauladan ingkang sae dumateng kula panjenengan sami arupi syariat agama Islam. Para hadirin ingkang tansah kawula hormati, kula minangkani wakil saking Sahibil Hajah inggih saking tlatah Dinoyo inggih menika cacak kula kiyambek inggih menika Bapak Imam Rifai dalah Ibu Sabtukah keparing pasrah nggih nyerahaken kemanten putra ingkang nami Mas Muhammad Bagus Yudan Al-Akbar nggih menika dipasrahaken wonten keluarga mriki nggih menika kemanten putri. Langsung kemawon cepak ringkese kula kanthi lantaran Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula quwwata illa billahil aliyil azim. Kula pasrahaken bongkoan nggih kemanten jaler nggih menika Mas Muhammad Bagus Yudan Al-Akbar dumateng kemanten putri mriki. Mugi-mugi kemanten kekalih menika dalam mengarungi bahtera rumah tangga ingkang bahagia, mugi-mugi diparingi
kemanten ingkang sakinah mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah amin ya rabbal alamin. Menika lah ingkang saged kawula aturaken niki kula mewakili sak rombongan saking tlatah Dinoyo mbok menawi wonten wonten kesalahan utawi tingkah laku sing boten sae lan ugi gawan-gawan sing kirang. Nah, kula mewakili sak rombongan nyuwun agungin pangapunten sak kathah-kathahipun. Lan kula pribadi mbok menawi kata-kata kula sing boten sae kisru napa kasar kula nyuwun agunging pangapunten sak kathah-kathahipun. Cekap kula akhiri ihdinas siratal mustaqim walahul muwaffiq ila ahmad thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas, titis, tetes, tatak, lan tutuk, singkat, padat, dan jelas. Tugasnya Mas Rahno. Niki sing cocok, kula seneng ngeten niki. Mergo nek sing biasane pasrah niku bahas keluargane, anake, bojone, sing sekolah kono, sing kerja kono. Lapo dikongkon pasrah cerita keluargane. Bener, Pak, cocok kula, setuju niki. Mas Yudan mesti pasrahno. Ditampa apa gak kira-kira iki kok? Positif nggih. Oh, wis positifne dhewe wis guyu soalé. Titilaksana candhaipun punika atur panampi sesule saking Baraya Agung temanten putri punika ingkang dipun aturaken dening panjenenganipun Gus Tado. Wekdal kula aturaken sawetahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radi lemes dikengkengno malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupane jawabe nggih rada meksa berarti rada luwe. Nggih ya. Nyuwun tolong duduhe dikathai. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina habibina qurrati ayunina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh, para bini sepuh ingkang tansah kala ta'zimi, para kiai, para bunyai, negus ustad utawi ustadzah ingkang rawuh baik keluarga kumitir maupun dinoyo ingkang kawula ajeng-ajeng barokah doaipun. Wabil khusus dumateng keluarga besar saking kumitir. Dalam hal ini almarhum Bapak Heri Irianto, mugi-mugi jembar kubure padang lampahe pinaringan kenikmatan alam barzah ila yaumil qiyamah. Ramanipun Mbak Rila yang mana muwakil alaih dumateng Bapak Imam Syafi'i. Nggih leres nggih. Dalah Ibu Fitriani mboten kesupen ugi sesepuh ingkang wonten nginggil Abah Bambang, Abah Daryono kalian Abah As, kali Abah nika, kali Abah niki, Abah ngono, Abah ngene. Kang tansah kawula takdimi ugi keluarga besar saking Dinoyo. Dinoyo nggih menika Bapak Imam Rifai dalah Ibu Sabtuhah. Kang tansah kala takzimi ugi para pengiring kemanten jaler dan tidak lupa yang sangat berbahagia. Sampeyan bahagia napa mboten? Terlaksana cita-citanya. Apa cita-cita sampean? Anake akeh apa duwe akeh? Oh, duwe akeh. Sing masing cita-cita ya apa? Oh sami, gak pengen duwe anak akeh. Oh. Sing akeh gak apa-apa.
Malah saya bismillahirrahmanirrahim, kedua mempelai yang sangat berbahagia nggih menika Ananda dan Bagus Muhammad Zuhdan Akbar katimbalan Mas Zuhdan ngoten nggih, kalian Mbak Rila Oktavia Heriani utawi katuran timbal Mbak Rila ngoten nggih, yang sangat berbahagia mukodimah nderek ngajeng mawon dalam mewakili keluarga. Ahlan wa sahlan sugeng rawuh keluarga Dinoyo wonten tlatah bumi kumitir kanthi keadaan sehat walafiah. Mugi-mugi pengiringan panjenengan, penghormatan panjenengan dumateng kedua mempelai dados catatan amal ingkang sae bagus, amal ingkang soleh. Amin amin Allahumma amin. Ugi dalem atur tampi pasrah wakil kemanten jaler kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil azim wa minal qail fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Dipasrahkan marang keluarga mriki berusaha dengan ikhtiar dan tawakal kepada Allah, semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Ingkang kaping kalih kedua mempelai dalam kajibah nggih atur kedik mawon, cek mboten dawa-dawa nggih. Jenengan remen sing dawa napa sing ndek? Dawa napa ndek? Ndek napa to? Suwe napa dilu? Dilu. Ndek dilu. Mboten napa-napa, sing penting krasa ya Mas ya. Sing penting krasa. Bahwasanya saderenge kula pungkasi nyuwun istishad Mas Zuhdan, bahwasanya manusia itu ada 3 makom keramat, 3 zaman keramat, 3 waktu keramat. Keramat yang pertama adalah kelahiran. Proses penciptaan panjenengan itu dinanti-nanti oleh bapak ibu panjenengan, keluarga panjenengan. Begitu juga nanti ketika sampai berumah tangga ndang berproses, nggih, ojo ditunda, wis ndang didadekno, nggih to, ben iso ngikuti sunnahe pangeran namine sangkan paraning dumadi. Kedadane menungso ben sempurna, ben lestari. Sing nomor kalih makom keramate menungso niku adalah nggih ngenten iki. Ketika yang pertama kelahiran, yang kedua adalah penganten arusa ini. Ketika 2 mempelai ini bertemu, maka pangeran hafathumul malaika kaya dawuh Kanjeng Nabi sing ngeten iki. Ketika pun akad napa dereng? Sampun nggih. Kapan? Jumat. Oh nggih. Berarti mantun akad terus ten pundi? Mantuk mriko. Mboten mriki tadi situ. Oh nyambut damel. Dereng ngincipi. Dereng diincipi, Bu. Coba kira-kira isok tagak ngincipi dijajal. Dawuhipun Kanjeng Nabi ketika ada 2 arusa ini, 2 kemanten yang sudah diakad dan sah, tanadoro, saling memandang dengan hati penuh kasih dan sayang, maka nadharallahu binadri rahmah, maka Allah akan memberikan rahmat kepada sampean. Kepingin oleh rahmat apa mboten? Maka berarti kudu pandang satu sama lain. Dan saya ya apa pandang-pandangannya sampai dengan Mbak Rila. Lho kok ngerek tok. Sing nemen, sing pandang ini lho mripat padha mripat. Lha mboten izin ta, wis kok ae lampune dipateni ya, lampune dipateni. Sing lanjut napa sampun? Nek sampun langsung kula dekek niki. Kayake gak wani jawab, iki nek lanjut wedi suwe. Gak lanjut nggih nanggung. Pun kula tutupno kedhik nggih. Sing nomor kalih ketika ada ngambil akhoda yadahu, tiang jaler, manten jaler njukuk tangane sing wedok. Akhoda yadahu gelem merekes tangane sing wedok mongko tasaqata dunubuhuma mimbaini asobihima. Dosane rontok kabeh, muncul medal saking sela-selai driji. Kepengin dosane rontok napa mboten? Anake cek bagus,
Anake cek bersih, cek sempurna jasad, iman lan islami lan akale. Kepengin napa mboten? Berarti kudu napa? Kudu diperkes tangane, ayo ndang dijogo, ayo. Iku videone tidak lho. Iku lho tangane dijogo ngene lho Mas, mosok tak jukukno sih rek. Diperkes ngene lho. Drijine disela-sela. Lah, pon ya, tibake sedeng e. Ngapunten nggih. Tibake sedeng, masih gak sedeng kok sedeng-sedeng dhewe sih ya. Nah, nggih ngoten niku. Berarti insyaallah iso muwiti ingkang sae. Sing nomor 3, lauana kok gelem ngerangkul sing wedok mongko hafathumul malaika. Kehidupan sampean ditungkepi kali rahmat, dijalukno sepuro dosane sampean, rezeki diparingi lancar. Kepengin lancar rezekine mboten? Maka kudu dirangkul. Ayo jajal Kang Mas. Lho ngeten lho, dirangkul ngeten tok lho. Gak apa-apa, bolone dulur-dulur saking dinoyo cek semerap. Cocok napa mboten? Pas napa mboten? Pas lho nggih ya. Sedeng napa mboten? Gak terus soalé. Sing terakhir laukobala lamun Mas Yudan sik diluwae sitongkas wis laukobala lamun gelem nyucup nggih sing wedok mongko nek sing wedok gelem nyucup sing lanang kaya nyucup hajar aswad oleh ganjarane lunga haji. Kepengin oleh ganjaran haji ta nggih berarti kudu Shallu ala Nabi Muhammad. Pun sensor nggih. Sensor niku cek diniku dhewe nggih. Pun ingkang paling akhir kepada kedua makom keramat 3 mak nggih. Makom keramat 3 1 kelahiran 2 pernikahan yang ketiga adalah kematian. 3 niki sing menentukan 1 wong tuwa. Sinten tiange bagus nang ngene wong tuwa mongko bagus karo Gusti Allah. 3 niki nggih bakal mulya. Sing lali marang wong tuwa, awon marang wong tuwa ngapunten Gusti Allah mboten bakal nrimo. Mila krana kula panjenengan sedaya hormat dumateng kemanten, mugi-mugi angsal barokah, angsal rahmat, maunah hidayah anggenipun ngelampahi keluarga, jejodohan dunya ngantos dumugi akhirat. Ngantos kaki-kaki nini amin Allahumma amin. Ingkang paling akhir pangapunten dumateng sedanten keluarga dinoyo apabila ada kekurangan dalam memberikan pasugatan palenggahan daharan utawi unjukan napa kemawon ngewakili keluarga Bapak Imam Syafi'i adalah Ibu Fitri, dumateng keluarga Jaler Bapak Rifai adalah Ibu Sabtua. Ngapunten ingkang kathah dugi keluarga. Mugi-mugi jenengan kesah mriki pinaringan kawilujengan kondur nggih mboten wonten sambi kala menapa slamet bidal ngantos wangsul amin Allahumma amin. Iku mawon ingkang saged kawula atur wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Ya Allah, Allahu barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma ya Allah, baina Mas Muhammad Zuhdan Akbar warila Oktavia Heriani kama alafta Sayyidina Adam wa Sayyidah Hawa wa kama alafta Sayyidina Yusuf wa Sayyidah Zulaikha wa kama alafta Sayyidina Ibrahim wa Sayyidah Hajar wa kama alafta Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
wa sayyidah Khadijatul Kubra. Allahumma barik lahuma fi arzaqihima wa amwalihima wa dhurriyyatihima wa aqsabihima wa a'malihima fid dini wa dunya hatta al-akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur sembah nuwun dumateng pranata adicara ingkang sampun maringi wekdal. Wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Di dalam doa malamku, aku mohon pada Allah, semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Soal miskin atau kaya, bagiku tiada problema. Yang penting ia setia, seiman serta bertakwa. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Di dalam doa malamku, aku mohon pada Allah, semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Soal miskin atau kaya, bagiku tiada problema. Yang penting ia setia, seiman serta bertakwa. Kini telah ku dapati seorang teman sejati, dia tampan dan berbudi, pemuda
Jadi teman hidup yang sejati. Kini saatnya ia sudah ku miliki. Ku ingin menikah, cukup hanya sekali. Rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang muhapian. Yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa pada pandangan pertama. Apa kapankah kita berjumpa. Gadis manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan rupawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang muhapian. Gadis manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan rupawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang muhapian. Maulah tak bayang-bayang muhapian. Gadis manis Kalimantan.